Pamirsa, destinasi ingkang kapisan inggih menika Kawah Ijen. Destinasi menika mboten nate sepi saking para wisatawan. Sae menika wisatawan domestik menapa dene mancanegara. Ingkang dados daya tarik utami inggih menika fenomena alam blue fire utawi geni biru. Ingkang konon namung wonten kalih ing dunia. Salah satunggalipun inggih wonten ing bumi Blambangan. Kagem saged mirsani kaendahan geni biru kasebat, para wisatawan kedah minggah redi ing wanci dalu. Sasampunipun geni biru, pamirsa saged ngrasakaken kaendahan kawah ingkang warnanipun ijem pesta nalika srengenge. Namung Kawah Ijen, Banyuwangi ugi ngadani destinasi wisata jejawatan ingkang manggon wonten ing Punjolo. Menika Banyuwangi saged dados pilihan ingkang utami. Mekanten pawarta ingkang saged kula aturaken, kula Nabila Ainur Rahmah ngaturaken agung pawanuwun lan sugeng siang.